ban godho sing barong ambyar sirahmu. Ucak polo lembut. Wah. Wah. Ah. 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 Wah. Ah. Ah. Wah. Ah. Kuning angin gugur agraning arga kura-kur nitorek kakiri-kiri korek bumi prakempita padula mangambak-ambak udan dreswar lan lesus sindung riwut magenturan kadangipun kakang sing banget ndak tresna Dimas Werkudara diteng tresna kakangku ana dawuh apa mung kari sak kemprangan paribasane Pandhawa bakal antuk kamenangan sajroning Baratayuda. Sena ndok rewangi adus getih udan luh nganti nuwuhake pangorbanan sing ora sithik kuwi yektine siadi golek apa? Ing atase wis ngancik meh pungkasane Baratayuda ya kene baku entuk takokake. Wis cetha lamun to paprangan iki dadi telung perkara. Rampunge utang luare nadar ilangi angkara murka wisine Bratayuda. Bener Werkudara. Sing jeneng wong perang kuwi lak mesti golek menang banjur upamane siadi unggul ing yuda kira-kira apa sing ndok goleki Sena? Aja bingung rasaku sing mbok karepake piye yen Pandhawa jaya aning Bratayuda siadi bakal ngukup negara Ngastina nanging kuwi dudu kanugrahan kepara malah kesusahan merga siadi mung bakal entuk negara sing rusak kraton sing remuk yen perlu bakal ditinggali utang merga bondo Ngastina wis entek nggo ragak perang dening para Kurawa. Siadi mung bakal krungu tangise Waranda panderiting bocah lolo lan wong cacat sing dadi korbane perang. Lah, banjur anggon utuh jiwa raga sajroning Bratayuda iki entuk-entukan apa? Criteng kakangku. Kowe kuwi takon apa pengen jajaki karo batine Werkudara. Helinga menungsa lair biyen ora nggawa apa-apa. Ya merga kemurahane pangeran banjur menungsa pinaringan piranti genep lan 1000 kebugahan. Sing tegese wong urip kuwi tanpa pawitan, weruh-weruh mung kari urip. Banjur tinuntun dening purbane Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik marang apa wae. Tanpa bidok lawan sumpahe satriya sing kudu sepi pamrih rame ing gawe. Jroning Bratayuda iki akeh dadi Werkudara dadi pirantine bebener supaya ngisas angkara murka.
tanpa aku ngarep-arep bebungah apa-apa kejaba mung asihe pangeran. Yen pancen rampunge Bratayuda Pandhawa kudu ngrukti wong cacat ngopeni wong lula bakal tak tampa kanthi ikhlas. Merga yen uripku bisa piguna tumrape wong akeh kuwi padha karo 1000 nugraha sing tak tampa tanpa ana tandhinge ning jagat. Kala narpa Kresna tulus hanyakra ring Resiwara Caknawi Suta. Adikku adikku wong gagah. Seklimah ucapmu nanging mentes lan pantes dirungokake. Aryasena. Kowe kuwi arang-arang guneman nanging lamun to gelem omong kok nentremke rasa. Nadyan to kowe kuwi agal gruwal-gruwal blegermu. Nanging batinmu isi mutiara ingkang tulus lan suci. Werkudara, apa? Ndak jaluk siadi aja lena ing kaprayitna. Aja nganti suda ing kawaspadan. Merga isih ana siji benggole Kurawa dedengkote wong Astina isih meger-meger, ya kuwi Duryudana. Ing pungkasane Bratayuda iki, sira Yayi Werkudara ndak kekudang. Kudu bisa ngadeg jejeg minangka pandam-pandame kautaman nglebur marang sukertaning bumi Werkudara. Mangka angro-sro sumpah lintu ketar bumi kunting semaluto kuntara ketok kumruk kang koloni
bala kang tumingal acampuh samya medali lir tadet wiladeng kota dahyuan kunguncang nite Werkudara aja gembilo sirah waja ngendel-ngendelke nadyan to wis bisa ningkes senopati prajurit saka negara Ngastina nanging neng Bratayuda iki kuwi durung menang merga bebantenge wong Ngastina ratu Ngastina Duryudana isih meger-meger Hari palungguhan iki wis ijen tanpa kantha lan kanthi karepmu piye Kakang Duryudana buktekno karo wong sak jagat anggenku tetandingan karo dapurmu kira-kira sapa sing jengkelang kuandane glundung sirahe bosok koklok dirubung laler aku mung nderekake karepmu sepira banggamu joget lak kendangi kowe
ban godho sing barong ambyar sirahmu. Bocah polo lembut. Wah! Wah! Ah! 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 Bapak Sruka Branang ngeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda Werkudara kowe aja kemlelet merga saka tumindakmu sing kaya kewan Kakangmu Duryudana wujude kaya ngene. Kowe menang perang ning Bratayuda ora bakal entuk apa-apa. Kowe bakal mung nemu negara kothong, malah kowe tak tinggali utang. Nadyan ta wong sak donya kabeh ngalembana karo Pandhawa jare satriya utama. Ning kanggone Duryudana Pandhawa ki satriya sing nista. Kowe anake Kunti Talibrata. Sebab apa kae kakangmu Puntadewa nek sabar lan uga dipundhut dadi putrane Bathara Darma. Mula jenenge Darmaputra ya Darma Kusuma. Merga oleh selingkuh mbokmu Kunti karo Bathara Darma. Kowe dedeg piadekmu kaya Bathara Bayu ora iso basa ora iso ndodhok. Merga kowe sejatine anake Kunti anggene selingkuh karo Bathara Bayu. Mula nutupi kowe dipek anak dadi Kadang Bayu.
Janaka kae kenapa nek gantengi kliwat ukur merga anggene sesideman mbokmu Kunti selingkuh kelawan Bathara Kamajaya. Nah kula sedewa kae bocah kembar pinter lan ganteng merga Madrim anggene demenan karo Aswan karo Aswin. Kanggone Duryudana Pandhawa dudu wong utama ning kowe anake wedokan planyang cangkeme. Aku taro. Mas Werkudara. Jlethek kakanku piye? Semune Duryudana iki durung wancine mati, kudu ngunduh woing karma ingkang ditandur ana ing alam padang sak dawane umure. Merga Duryudana uripe tansah disengker dening kanepsa lan kamurkan, nyebar kanistan lan gawe kapitunan. Mula dina iki Duryudana durung bisa mati kudu ngagak-agak sekarat ora urip ya ora mati. Banjur dikapakake menungsa elek iki. Duryudana ora bakal gelem mati yen ora bareng karo matine Patih Sengkuni. Golek ana batange Sengkuni lolohna ning cangkeme Duryudana. Meregut ngendhat watang ngrabasa mungsuh tangkap dojo kantaran tau saya akti malah ngorok. Ora ngorok kuwi nglokor. Ora mati-mati. Merga ragane lan jiwane durung ikhlas marang lelakon iki. Dheweke sing ngenteni tuwuh rasa sujana sumelang lamun ta bojone ya kuwi Banowati mengko ndak didemeni Janaka adhimu. Iki ora bakal mati. Men ora ngalih saka panggonan Maragage tableken watu gedhe.
wanci pisah lan jenenging wang kulineng arti dari ana swara klesek-klesek iki apa ana pawongan sing ngadhep ana ngarsaning Sun Gendari meninggih kaluhuran Kang Adipati caos menika bilih para putra-putra Pandhawa jangkep sakmangke sowan wonten negari Ngastina Kakang Dastarata wadalah jagat Dewa Bathara anak-anakku Pandhawa sing sowan inggih kawula nuwun sewu wa Dastarata sembah pangabekti kula mawang tuwan-tuwa kunjuk sapa iki nun inggih kula pun Puntadewa ndak tampa gawe bombonging rasa pangestu kumurgake Tampanana nun inggih Gurawalan anggen kula mundi mboten langkung kula pun Arjuna ugi ngaturaken sembah pangabekti ya Dananjaya ndak tampa diprayogakne anggen mulungguh inggih ngaturaken panuwun basaku maragake Tampanana Dastarata bapakku Werkudara iki nitik suarane sing gembleger kaya ngono ya ndak tampa pangestuku Tampanana Bratasena ndak pundi ndak gegem tangan loro awor aji jaya kawijayan mimbana kasantosan nuwun pangapunten Adipati Dastarata menapa ta darunanipun para putra Pandhawa sowan wonten Ngastina saparipurnaning perang Baratayuda kula ndada bilih anggadhahi kalepatan ingkang agung ingkang dados lantaran sedanipun para kadang-kadang kula sepuh Pandhawa rumaos dosa sedanipun para Sata Kurawa para punden guru kula Kanjeng Hyang Bisma ingkang sedaya awit saking kawengisaning paperangan Bratayuda. Wah, Puntadewa, damar mancung dicupet aja kedawa-dawa lan jeneng sira aja anutuh marang Diri Priyangga. Lelakon ki adile mung disandang jer nyatane kridane ngati tanpa wembedah garis sing pasti budidayane menungsa tangih sembada nyundul purbane kang kawasa. Malih palungguhan iki tak jaluk ayo ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung manjing ana kedaton pesta raja Kembul Bujana sak rampunge kuwi manjing ana ing sanggar pamujan meminta marang Sih nugrane Hyang Agung muga-muga pangeran paring pangapura marang dosa lan uga keluputane dulurmu Kurawa inggih mboten langkung sendika ngestokaken dawuh dari Puntadewa Janaka kembar kampinen manjing ning kedaton. Aku kangen pengen jagongan karo sing jenenge Werkudara. Sing kondange wong gagah wong pideksa Bratasena. Wah, opo? Kabare Dursasana kakangmu sing mateni kowe. Pancen dasar para nyata Dursasana ngunduh wae panggawe. Biyen wani Daksya lawan Mbak Yu Kudrupadi dilarak dijambak rambute nalika sesukan dadu. Wis saktrepe lamun Dursasana nampa karma kaya mangkono.
Duryudana anakku mbarep jare ya nduk pateni. Ya, mbuh mati mbuh urip ngagak-agak sekarat tak tindhi watu gedhe ana tengah alas. Aja nduk tangisi aja kok getuni. Ora. Pancen bocah yen wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik, entek-entekane ya kaya anak-anakku Kurawa. Gandeng ripalungguhan iki anakku wis gusis ora ana sing sisa. Kowe gelem dadi anakku ya Werkudara. Saka gedene rasa kangenku karo si Duryudana. Kowe gelem dadi gantine Duryudana. Kowe gage maju lungguhmu rene. Aku pengen ngrangkul boyokmu Werkudara. Terus tata gelar sang Adipati Dastarata arsa ngesok rasa tresna dhumateng sang Werkudara. Pramila sigla ngrangkul datan gaita lamun teng den rangkul yektine dumadi saka gada rujak puling kang blegere jebles Arya Sena. Mangkono epek-epeke sang Dastarata muruk abang makantar-kantar. Yektine aji lebur geni ingkang makarti den sebul mawa donga gada rujak kula ambyar dadi lebu. Lebur geni ora mutar derajat apa ngendel-ngendelke parandine kaya ngono gawe giris gawe geter ana Bratayuda ketiban ajiku lebur geni ambyar dadi aku Werkudara mudar Pandhawa liyane mung kari ningkes aku isih urip lho. Saksidane bapakku Pandhu, kowe sing tak anggep dadi wong tuwa ning yogine kowe dadi wong tuwa ora kena dipundi-pundi, ora kena diajeni Dastarata. Bratayuda wis rampung, anakmu Kurawa wis ngunduh tandurane. Ning sebabe apa kowe isih nandur rasa serik karo aku, nandur rasa gething karo Pandhawa. Aku sejatine welas mesake nyawang panjenenganmu ingkang cacat netra. Ning emane sing wuta ora mung mripatmu ning batinmu melu pitek. Dari ayo lunga dari Kendari. Ayo lunga, aku kira dari. Piye? Piyapane? Yen aku ora kandha, ora tak sulap gada rujak pulu memper kaya kowe, mbok menawa yen kowe dirangkul karo Pakmu Dastarata mati tenan. Apa mati uripe menungso kaya ana tangane Dastarata?
siji pesti loro jodoh telu wahyu ana astane Gusti ingkang nyipta jagat nadyanto pamane aku sing digrayang karo Destarata bapakku nganggo aji lebur geni urung karuan aku mati nadyanto kondang lebur geni ampuh kabeh karo kodrat sing langkung menang aja sok diwak-diwake kadidayan pusaka apa wae ning donya ora nek sing langgeng kejaba mung Gusti ingkang nyipta jagat. Wah. Teh omongane kaya Gus Idam malah. Napa mirah ingsun prihatin mas pogung micil tuhu tahatan po karya kebangetan lakonku Gendari aku kewirangan geden iki Pak kowe iki tulungane sing mripatmu awas parandene ora ngelekake aku kowe ora ngandani aku lamun to iki mau jebul sing tak rangkul godho rujak puluh kowe iki jane piye apa pancen ngarepake supaya aku enggak kewirangan yen aku mikir abot kemlurusen aku ndang mudarmu piye kowe nyengkake karo pati bojone modele kaya ngono bojo piye Nuwun sewu Kakang Adipati. Monggo sak mangke kula dherekaken mengo dhumateng lelampahan ingkang sampun kawuri. Nalika kula dipun boyong dening Prabu Pandu dhateng negari Ngastina mriki ingkang kula esti ingkang kula epi-epi mboten wonten sanes kejawi namung ginarwa dening Raden Pandu. Nyatanipun kados pundi bareng kula dumugi wonten negari Ngastina parandene malah dipun palakramaken kaliyan rakanipun Prabu Pandu ingkang nyatanipun mboten anggadhahi kalenggahan tur dasaripun Caca Netra ing atase piyai cacat kaya ngono parandene Rirnawi nyeneni bojo nguring-uring karo bojo mang goleki teng donya apa ana wong wadon sing setya karo bojo kaya kula niku parandene jenengan mung getaki dhumateng kula ndukani dhumateng kula mongko wong lanang iki bakal kajen lamun to telung perkara kecekel wirya harta wasis wirya ki wong tuwa pikun dudu wirya niku kalungguhan harta ini tegese brana picis wasis niku kepinteran ning telung perkara ing atasipun kalungguhan kepinteran brana picis jenengan babar pisan mboten duwe lajeng pedahipun menapa kula ndherekaken paduka suwita wonten ngarsa paduka lunga sak paran-paran golek urip dhewe-dhewe ngono dari Gendari mangkono pantok pepuntoning tekad jibek-bebeking galih Sang Adipati Destarata dinilar dening garwa ingkang lumajar mbuh endi kang tinuju dasaring madyaning alas Wanagong liwang-liwung datanana ingkang kaarah amung prateng pati matek mantra gaib abang branang epek-epek ngasta den tebaken ing Bantala mangkono mubal babal muruk makantar-kantar alas kobar dening Dawana muruk geseng Sang Adipati Destarata datan kantun Sang Dewi Gendari Seda padha sakala lebur kening
garai Sang Bestara Tomiwah ingkang garwa Dewi Gendari. Ora kaya Raden Dananjaya ingkang manjing jroning taman Ngastina, taman Kadilengleng. Noleh ngiwa sepa nengen samun. Datan ana mutiarane rasa ingkang den upaya. Sajroning bingung bilunglungan jroning kalih. Manjing jroning wana gedhe. Kakang Badranaya siji kang rinembug ana kahanan sing aneh-aneh. Apa pancen kegawa umur sing wis akeh mripatku banjur ora permana. Sakwise kewan mau Guru-Goda kelawan Arjuna tak tibani jemparing, kewan padha mati ndak sawan kaya ana. Sukmane para kadang Kurawa sing metu saka anggane kewan. Kuwi karepe piye, Kakang? Nah, kula tak matur. Sing jenenge menungsa niku makluke pangeran ingkang tataranipun inggil piyambak, luhur piyambak, sampurna piyambak. Merga napa? Menungsa niku dening Gusti pinaringan piranti genep mutiara patang perkara nenggih agama, akal, moral lan rasa isin.
Agama niku pranatan saking Gusti ingkang tinulis wonten Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin slamet donya tekan akhir niku agama. Akal niku nggih ngulir budi, ngulur nalar miwir pikir. Lamun menungsa nemtokake apa wae sing mubeng niku otake. Ingkang angka 3 nenggih moral niku wonten sambung rapete kalian tingkah laku muna-muni solah bawa ingkang trep kalian lajering bebener lan kautaman. Dene ingkang angka 4 nenggih rasa isin. Rasa isin niku sing duwe ya menungsa, buktine mboten wonten critane kewan katokan yen ora dikatoki karo menungsane. Ning para Kurawa nadyanto pinaringan nugraha 4 mutiara agama, moral, akal, rasa isin. Ning ora dicake mungguing bebrayan. Pakartine tumindake nepsune, nuruti kaya patrape kewan, mula karma kang tumama. Bareng mati sukmane Kurawa nemplek-nemplek teng kewan-kewan niki. Ora ndok lepek tak odel-odel wadukmu. Yen kowe ngodel-odel wadukku padha karo kowe mateni Banowati mergo Banowati mapan ning wetengku. Banowati bakal tak jur tak luluh kuwi urusanku. Meleka mripatmu iki Ratu Ngastina Duryudana nadyan sekarat aku isih urip. Keblangeten patramu Janaka. Ing atase sing lanang agak-agak parantine bojone arep digagak. Kelakuan menungsa apa kewan? Kowe iki jane wong nista, kowe iki wong murka ning kudungan Darma. Cangkemmu. Ayo tibakno. Tibakno Janaka. Aku patenono. Aku mati Banowati melu mudhar. Tibakno Janaka. Gus. Ampun. Jenengan iki anake pirang-pirang putune gembrayan. Angger krungu tembung Banowati ku malah sari cek mbebeki. Ampun. Sampeyan niku ngibarate srengenge niku pun lewar wonten ing jagat kilen. Yang mang tutuk-tutukne ngoten niku njur sing nggih panutan anak putumu sinten? Ayo mulih. Katekno kuping nganti kapan wae Duryudana ora bakal mati. Sukmaku, krekatku, niatku, nafsuku isih mebar ning jagat raya tangkar tumangkar. Janji ana menungsa sing deglek imane tipis panembahe. Aku sing bakal lenggah ning kono.